Kleru dah tadi. Iya. Tansah kumawanging netra panjenengan engko mbok madhem rene lho. Ora bisa Diajeng ora bisa. Aku wis ana sing duwe. Sinten ingkang gadah nika? Iki. Panjenengan milih niki? Aku ngono sejatine jeruk minum jeruk Diajeng. Ayo nek umpamane bawane ayo mending aku mbangane kuwi. Jane anyes kowe ning panas iki ngono lho. Ora bisa aku wah marang sliramu. Aja mbok tinggalke. Alah apa to karo mas aku koyo-koyo ae. Karo mas aku. Aku wis ora iso nek sebab ning omah wis enek. Panjenengan mboten tresna kalian kula? Ya tresno Diajeng ning sithik wae ya. Ya wis aku tak milih iki wae. Ayo Mas. Masalah Panjenengan kalau anakane. Panjenengan tresna kalian kula mboten to Kang Mas. Apa wae sing dadi pangendikanmu Diajeng aku tetep tresno. Ya tresno ngancani bojone merongos ning omah. Rada apik kok. Ijo lho Nek, tombok vario sitok ning. Bebasan bocah kelayaran ana tengah samudra agung tresnaku ora kena genggang Siapa numpak opo layaran iki. Menawi pengaten mbok kula mbok dijak nang endi ngono. renek duit. Nah, padha kabeh lho, mosok loro. Walah dagelan loro kere kabeh. Ancene wis lunas lho, Bos. Serane nok ora nek po iki. Dayun! Dawo lurae dawo. Pisan ae to. Iki ngono wae to, Yun. Nggih. Iki ngono bojoku nomor 1. Iki asli Bos Banyuwangi, Minanggoji. Godhong waru bolong-bolong. Rupane ayu sapa nembong. Godhong waru suwek pinggire. Rupane ayu dawa pikire. Ya iki Yun, Diajeng. Rene ta mongi? Emah, Diajeng. Aku tresno banget marang sliramu. kula mboten tresna kalian panjenengan lho. Aja kowe gandrung-gandrung sing jenenge percil kene wae karo minak jingga ya aku, Nduk. Lah mau sikile becik ngono. Ora apa-apa, malah penak digluk. Ya engko nek er kan mosok ngono digluk-digluk ngono. Malah enek kerine.